pirang yun. Tuh, macet John. Kanan kiri ngetan kabeh piye iki? Macet bolo, mbuh ning ngarep apa ana apa ki? Wes, tumplek-blek. Hai, truk yang ngiri ya. Macet bolo. Mundur. Heh. Bis. Urusane ngeblong to, arep tiru ngeblong kok. Ayo gas. Les. Jane nunut mbah kae nganan kae. Ayo. Yo nopo nggih? Setengah jam le. Turu kok Min? Rokok lho. Tak kira. Ki wonge do turu po? Ndi? Ora ana sing ndelok iki. Sem. Bising ngiri meneh. Setengah jam orang mlaku. Seruweng. Kok isine kok biru kabeh kene iki no. Rumah sakit biru akan deh. Muhammadiyah.
wis papat jam. 5 kurang 5. Oh ya Allah. Iki awan coke parah meneh iki no. Hah? Kudu ngindari ya. Loro dalan iki kudune. Iki dino apa ki? Rebo. Ono apa sih? Setengah jam ono gini-gini. Oh, ditutup ya. Pekerjaan galian. Apa tuh? Di galian di jembatan ki. Oh dicor. Oh. Iki awan yo jaremen iki. Pengecoran jalan. Kok mending dawa ya? Cerongot-cerongot tuh. Untuk kamu pulih. Dawa. Dhuwure pol ki no. Iya. Patang 40 senti ono kuwi. Iya.
Kiawan ya jelas untuk siji. Rumah sakit Seruweng Muhammadiyah. Aduh. Iya jelas sih kita kasih cim gua awan kan. Dicor jalannya teko siji yo macet lah. Emang nganggo HT berarti ya gantian ya. Nah, tekan gini. Ora umum. Nanti dipateni sini. Jawa-jawa. Wis kok udah teh. Nah, kita kan gini. Wes lancar, Seruweng dicor, dalane teko siji. Cukup sekian live hari ini, pagi ini. Terima kasih.